إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدى هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وبه قال الله تعالى وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب ومن بيننا وبينك خجاب فأعمل إنا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض يا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وخفضا ذلك تقدير العزيز العليم سورة فصلت
Iki surat Fussilat. Diarani surat Fussilat mergo ayat temurun sing dhisik yaiku kita Kitabun Fussilat Ayatuhu Qur'anan Arabiyan liqaumi ya'lam. Iki surat napa? Fussilat. Ana sing ngarani surat As-Sajdah. Mergo hamim engko ana sujude ya. Suratu Hamim As-Sajdah. Surat Hamim. Mergo kawitane sing temurun ora kofusilat nanging Hamim. Jadi Hamim Tanzilum minar Rahmanir Rahim. Kitabun Fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyan liqaumi ya'lam. Hamim. Makkiyatun bangsa Makkah salasun wa khamsuna ayat. Ana telulan 50 ayat. 50 ayat. Iki hamim apa sajdah. Mergo ana engko apa? Panggonan sujudi. Kong guring kok. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nebut asma Allah Ar-Rahmanirrahim. Kang paring rahmat ingkang agung. Ar-Rahim kang paring rahmat ingkang lembut. Jadi Ar-Rahman Ar-Rahim. Ana sing maknani Ar-Rahman kang paring rahmat dunya akhirat. Jadi ana wong oleh rahmane Allah, dunya ya kepenak. Akhirat ya kepenak. Iki sing digoleki. Ar-Rahimi kang paring rahmat ing dalem akhirat tok. Jadi ana wong ning dunya ora kepengin enak. Poso terus. Nek wae kowe ya. Ning akhirat tok kowe kepengin kepenak. Iku ya bagus. Ning dunya kepenak, akhirat ora kepenak. Iki enak. Iki malah bahaya. Ya. Kok ning dunya kepenak. Akhirat siloko. Iki wah ora kena iki. Ya. Ko, coba, ila sama unsyakat, wa adinat li rabbia wa hukat, wa ila al-ardu muddat, wa alqat ma fiya wa takhallat, wa adinat li rabbia wa hukat. Ya ayyuhal insan, innaka kadikun ila rabbika kadhan fabulaki, fa amma man utia kitabahu, biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Wong sing diparingi enak ya tompo kitab nganggo tangan tengen, wah hisabe mesti lho mesti lho ngoten mawon ya musak kelepatan. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisabai wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Balik ning ahline, familine bunga-bunga. Iki enak. Anake ketemu anake, bojone enak-enak ning swarga. Senajan ning donya ora enak blas. Eh?
dicoba wis lara terus. Ana sing ngono ya. Mangan cotal-cotal. Ngapain mangan wae kok bebek sik ya. Ora apa-apa kowe, asal ning akhirat kepenak. Wal Arrahimi kang paring rahmat agung ing dalem akhirat tok. Dunyane kowe ora dikaya apa-apa. Ya bali saiki. Wong kok enak dunyane. Akhirate melarat. Haiki, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u subura. Udang-udange ciloko. Wa yasla sa'ira. Mlebu neraka sa'ira. Wah melarat. Innahu kana fi ahli masura. Dheweke ning dunyane seneng-seneng. Hati-hati kowe ya. Innahu fi ahlihi kana fi ahlihi masrura. Biyen ning dunyane seneng-seneng. Enak karo bojone, ya. Ya, ora salat, ora iko, ora iki penak era karuan. Kowe takon enak-enake, wong ora salat kuwi wektu bareng asar. Wasar maghrib isya ora salat, seneng-seneng karo bojone, jajal gak enak. Innahu kana fi ahlihi masrur. Dheweke biyen ning donya ngatur keluarga enake ra karuan. Kok lali Gusti Allah eling donya. Innahu kana fi ahlihi masrur. Terus e? Innau kana fi ahlihi masrura. Kana fi ahli masrura. Innau dhanna an la yakhura bala inna rabbahu kana bihi basira. Iki. Mari bismillahirrahmanirrahim. Iki sing dijaluk kowe ya dunya kepenak, akhirat kepenak. Mangane normal. Mergo wong Islam iku mangan normal sangang on, ya. Jadi biyen-biyene piro? Sangang on punjul telung prowolon. Jadi kurang seprowolan setengah. Ya piro? Sangang on kok entek. Mergo nek songo ngono wae lho ya. Songo ping 10 sangang kilo. Ping 30 pitulikur kok entek lho. Mergo kene mergo wong Islam iku sipate oleh Rahman. Rahman iku kepenak dunyane. Lah wong nek kepenak dunyane mangane mesti akeh. Wong pitik iku takerane wong papat paling akeh. Sing sedengan wong loro. Itu wong Jawa iku ora tau enak. Mulai Nabi Adam ila yaumil. Ya. Pitik iku nene Mekah, ya. Iku warisan kok biyen-biyen. Ya. Kanggo wong loro. Jadi ora ana kowe njaluk pitik sempol ngene gak enak. Lah Jawa sempol wae wis enak ora kan. Kadang disuwir-suwir jadi soto. Wes nyap-nyapur ora kan. Jadi ora menangi arah. Jajal padang jadi kuli wujah ringetnya kaya ngono dikai mangannya prosera karuan eh? Iki Allah lakanya bismillahirrahman kelawan nebut asmani Allah ar-rahmani kang paring rahmat dunya akhirat kok Rasulullah ya apa gawe wong Islam mangane sangang on. Aku iki jarane Kiai Bento. Mergo jare kiai-kiai kon ora tau tirakat lho. Ya apa gak tau tirakat. Masalah tirakat iku nomor loro ya. Sing enak donya ya akhirat.
Laku arep tirakat kena wali-waline Allah Subhanahu wa taala. Iku dahare mok saklenteng-klenteng. Iki banjur bagian wali. Ya. Jadi ana sing ngoten iki. Niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu bi jadi Rasulullah yang ngajari iki bagian wali kon mangan saklenteng. Rasulullah dhewe kadang pitung dina ora muka ora sah, ora sahur ora nopo buka. Sing nek iso. Haram haram nek gak biasa. Paham ya? Nek biasa kena wae Kanjeng Nabi ya pitung dina, telung dina, 10 dina niki terus kaya mengkono iku Rasulullah. Jadi ana ajaran wali ana, ajaran wong biasa ya ana. Ajaran wong umum ya ana iki agama Islam lha ditetepno wong iku nek normal mangane sangang on unjul telung prawolon mergo ning kitab-kitab mangane wong biasa sakmut setengah paham ya nek wong miskin 6 on seperapat dikei saiki separone telung on unjul seprawolon. Jadi artine sangang on telung rawolon. Setengah kurang seprawolon. Iki Allah. Ar-Rahimi kang paring rahmat. Ingkang akhirat tok. Mula wali-waline Allah nek diparingi rupek alhamdulillah. Orang tambah gersah madul ning kiai. Ya. Ora waline Allah nek diparingi rupek tambah napa? Alhamdulillah kaya mergo patmutane Nabi Ayub. Mergo Nabi Ayub iku ilang bandane alhamdulillah. Sapine mati kabeh alhamdulillah. Mergo nek iki ana sapi kowe ora ngrumat sapi bareng. Nek wis gak karek eling dateng Gusti Allah. Lah rezeki nek kondi, wong mikir rezeki ku berarti ora eling akhirat. Wong donya kok pikir kasek kuru. Bismillahirrahmanirrahim. Kelaman nebut asmane Allah, Ar-Rahmani kang paling rahmat ingkang agung atau donya Ar-Rahimi kang paling rahmat ing dalam akhirat tok. Nabi sing diparingi rahmat dunia akhirat Nabi Sulaiman. Jajal. Saking gede ini Sulaiman diparingi kenikmatan. Garwane Nabi Sulaiman iku wis Nabi Daud ya, ini Nabi Daud. Garwa Nabi Daud paring nikmat dunia akhirat. Garwane 90. Dadi petuk wong wadon 99 mau dijolo sicok prop. Paham ya? 90 dijolo sicok prop. Ku bojo pirang-pirang neng ora pate kaya iku lho, jajal ya. Iki Nabi sinten Nabi Daud ya. Digoleh iku wis dibojo tau. Dadi dibojo. Ning bojone penglima tentara. Diperintah kon perang kon maju terus ya mati. Bareng mati rondo. Bareng rondo di Nabi Daud. Akhire duwe anak Nabi Sulaiman. Wong diparingi nikmat kok ngono ya. Ya, ora rabi sita iku ora ora duwe putra Nabi sinten Sulaiman. Wong kaya mengkono, cara wong ajine kok setengah ngoyok ta ya. Kok malah oleh nikmat sing gedhe rupane kagungan putra Nabi Sulaiman. Dadi wong nek diparing enak ya ora kaya wong. Nek melarat ya ora kaya wong. Niki Allah Subhanahu wa taala. Ngene, bismillahirrahmanirrahim. Niku bismillahirrahmanirrahim iki mergo
iki Hamim Sajdah. Surat iki surat syukur dhateng Gusti Allah. Kowe ra syukur ning Allah surat iki. Apa surat iki syukur ning Allah? Mergo nerangaken tatajafa junubuhum anil madajihi khaufaw wa tama. Wong iku nek dalu kok tahajud. Makome makom tahajud. Tatajafa genggangnya apa junubum anil magwai yang dikuran ora turu dene dalu manggung sembah khaufan mergumeti ning Allah wakama'an lan krono kumecer ning kanugrahaning Allah karim ganjaran ora ana kaya iki fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'mal fala ta'lamu nafsu ora ngerti awak-awakan ora ana sing ngerti walese sepira fala ta'lamu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun apa sing disamarno ning wong mau saking senenge mripat walina Allah jungkong dalu jungkong dalu dene krono demen menyang Allah wedi menyang Gusti Allah gak ngerti apa gak iso menghitung ganjaran fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun krono kanggo wales apa lakone ning gone donya. Wong kok kaya ngono. Lah iki mergo oleh Rahman Rahime Allah. Mulane lafal bismillahirrahmanirrahim hurufe ana 19. Ya. Jajar bismillah 7. Ba sin mim alif lam lam ha 7. Iki wong kudu ngerti kowe. Gusti Allah gawe ya, kowe digawe dening Allah. Langit iku ana 7. Nggih. Ana langit pinten? 7. Langit 7 iku lintange sing dadi kepala siji-siji. Dadi lintang 7. Lintang sing pertama rembulan. Ya. Napa? Lintang sing ping pindho Maris, jir wong barat Mars, ya. Nomor 3 Zuhal. Nomor 4 Srengenge. Nomor 5 Atharid. Nomor 6 Mustari. Nomor 7 Suraya. Iku paling dhuwur, ngene di anak bujangan Suraya, dhuwur tenan iki. Mergo langit kaping pinten? 7. Ngono iki. Ya. Iku bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmani langit kaping 8. Iku duwe sayap. Sayap lor, sayap kidul. Lintange sing lor ana 6. Lintange sing kidul ana 6. 6 karo 6 pinten? Iki sing digawe Allah ning duwe. Rolas ambek pitu biro. Wale hurufe bismillah akeh pitu ar-rahman 6 ar-rahim 6. 6 karo 6 rolas. Rolas ambek pitu miten 19. Lafal bismillahirrahmanirrahim 19. Ning asale 20. Mergo asale bis Bismillah. Ya. Bismillah. Hamzah dilangi digandeng ba karo sin. Mulai kadang-kadang ning Quran ditulis bismillah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iku ora kok bismi ba sin mim, tapi bismi rabbikal khalaq. Iqra bismi rabbikal khalaq.
bismi rabbikal ladzi khalaq. Iku bismi. Dadi nek ditulis ismi akeh pinten 20. Mane kowe ngerti sifate Allah 20. Ngerti wong kok iso oleh pituduh mergo ngerti lintang sing akeh 19. Coba iki barang sing anyar kabeh. Jadi langit pitu, bumi siji iku anyar. Mulane wong sing mahami iki pangkate dhewe swarga. Mergo swarga iku lawange pinten? Kowe paham langit pitu. Kok ngguri diterangno ning gone ayat. Mulane iki munasabah tak terangno hurufe munasabah iki ayat. Iki napa su? Surat. Mulane diarani surat Fussilat. Manane Fussilat diperinci-perinci. Bareng diperinci-perinci jeneng Allah, ngerti menyang Allah. Bareng ngerti menyang Allah, sujud menyang Gusti Allah. Piye kowe sujud ning Allah nek ora ngerti Allah? Iset ngerti Allah, kowe ngerti peperinciane ayat-ayat ning Gusti Allah. Mulane diarani surat apa? Hamim Sajidah. Diarani apa? Diarani apa? Fussilat. Ayate ono 53 ya. Pinten? 53. Makkiyatun bangsa Makkah. Hamim. Apa Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik? Uta Allah iku kang pirsa Allah kelawan kersane Allah bidzalik lan hami apa kersane embah garahku. Diarani suratul masabih. Ya we. Diarani masabih, mergo mas mis masabih iku lintang, lampu. Lampu iku lintang. Kowe nebes surat iki, iki mantap. Didono lintang iku sing pokok akeh pinten 19. Mergo surat iki diarani surat al-masabih. Wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Iku masabih, ya. Saiki masabih lintang gawe petunjuk. Kowe kok ngerti anane Allah, ngerti lintang. Wong kapan ngerti lintang ya Allah? Kaya mengkono baguse Allah gawe lintang-lintang. Nek wis ngerti lintang, kowe ngerti lintange donya. Gene ning bumi kok gak ana lintange. Sapa lintange bumi para ulama? Wadhewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ulama masabih apa? Masabih. Masabih apa? Ad-dunya. Masabih jadi lampu. Ana sing al ulama surudud dunya wa masabihul akhirah. Iku pirang-pirang riwayat ulama iki. Mila saiki Allah gawe. Gawe alam. Alam langit. Langit iku akehe pitu karo loro. Pitu sing digawe dening Allah bareng karo bumi, loro mbah kapan Allah gawe. Rupane apa sing loro? Kursi karo aras. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ardh. Nungkepi kursiku langit bumi. Jadi langit pitu dure ana langit meneh jenenge kursi. Kursi duwe lintang. Lintang pinten? Kali 12. Kidul 6, lor 6. Sing pitu duwe siji-siji kepalane. Pirang-pirang ning kepalane siji, ya. Mau tak terangno kepalane siji. Siji-siji ping pitu-pitu. Pitu karo 6, 6 pinten? 19. 19 niku sing 12 ning gone langit kaping 8. Sing luwe dhisik. Selain Allah gawe sing pas dhuwur petit
sing diarani aras. Summastawa ilal, summastawa alal arus. Ya, khalaqa sab'a khalaqa wa alladhi khalaqa sab'a khalaqal arda wa alladhi khalaqal arda wa alladhi khalaqal samawati wal arda fi sittati ayyam summa stawa 'alal 'arsy. Terus istiwa Allah ning aras. Iki sing petit. Dadi nomor pinten? 6 7 8 pinten? 9. Iki Allah ya. Ning aras gak ana lintange. Padha karo bumi. Lintange bumi sapa? Para ulama. Lintang sing ning aras sapa? Malaikat sing ning kono. Sing mikul napa? Aras. Sing mikul apa? Aras. Dari Allah, innal alladzina yahmilunal arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Terus dia wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Malaikat sing aras iku penggaweane apa? Maca tasbih. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Wa yu'minuna bi tansah iman menyang Allah. Wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Nyuwunaken ngampura sing mukmin. Sapa wong mukmin sing disuwunaken ngapura? Ulama-ulamae Allah ning bumi disuwuna ngapura dening malaikat jeneng aras. Mulai dawuhe Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al ulama yastaghfirunahu kullu syai'in hatta al khitan fil bahri. Ulama-ulama itu disuwun ngapura apa ae sing urip sehingga iwak ning segara. Ora mung terima iki sehingga malaikat sing ing aras. Jadi ana hubungan aras ya ora ana lintange, bumi ya ora ana lintange. Padha ya. Lintange bumi para ulama. Lintang sing ning aras malaikat-malaikat sing diarani al-malaikatul muqarrabun. Malaikat sing kepareng dhateng Allah yaiku sing disebut-sebut alladzina yahmilunal arsy. Lagi Allah Subhanahu wa taala gawe iki bareng tok Hamim Sajdah. Ya aku mau nerangno sekedar mergo iki Hamim apa? Sajdah. Diarani fusilat. Diarani masabih. Diarani masabih lentera. Lentera ketok lintang akeh 19. Lentera ananing para ulama sing saiki mentek kalih sithik. Mergo ulama iku isine dadi ulama nek ngaji. Saiki ngaji aras-aras. Eh? Mergo lan delalah kapan ngaji dadi wong sing Amerika, Mbah, apa dong? Hamim. Allahu a'lam. Allah pensa bi muradihi bidan kitabun fussilat tanzilun diturunakan tanzilun iku katurunakan tanzilun utawi kitab sing diturunakan. Diturunakan gal sithik. Mergo Quran iku temurun gal sithik sate. Kawitan muk sa ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam.
leren misalnya. Gitu oke. Suwe lagi diutus Kanjeng Nabi. Diutus iku wae ning familine tok. Wa anzir asyiratakal akrabin. Familimu seya sing parek-parek kujak nglakoni agama Islam, bojomu, anakmu. Saiki kiai wis gak ono ngene iki. Mulang ngalor ngidul, digowo ngalor ngidul, anake ora diopeni. Wonten apa mboten? Moko dawuhe kan Allah wa anzir asyiratakal aqrabin. Wa anzir wedeni-deni ulangan familimu, anakmu. Niki jajal saiki kiai ini tak wis ilang. Ilang apa mboten? Ilang. Lagi kowe wis anakmu moto-moto apik, bojomu apik, lagi fasda bima tu'maru a'rid 'anil musyrikin. Iki jajal. Ayat temurun wae kok pisah-pisah kaya ngene. Tapi kanggo hidup. Jadi Quran kanggo urip, ora kaya saiki, Quran kanggo bacaan. Kan kanggo urip piye ora pati ngerti maknane. Hamim. Tanzilun utai kitab sing diturunno. Minar Rahmanir Rahim. Dadi ke Ar-Rahmanir Rahim. Sing Allah kan sifat Rahman, Rahim. Rahman Ar-Rahman huruf 6. Dipilih Ar-Rahim huruf 6. 6 karo 6 pinten? 12. Wong ngerti 12 iku nek ngerti. Wong bakal calon swarga. Ngerti 12. Paham ya? Mergo sing duwe lintang 12 iku sapa? Sing duwe lintang 12 iku langit kaping 8. Langit kaping 8 iku apa? Jenenge Sidratil Muntaha. Ya. Sidratil Muntaha. Kapan ana tembung Sidratil Muntaha indaha al-jannatul ma'wa. Ning Sidratil Muntaha iku al-jannatul ma'wa. Swarga sing diungsi. Sidratil Muntaha duwe ayak duwe lintang. Lintange wae saka Sang Ar-Rahman. 6 Alif Lam Ra Ha Mim. Ar-Rahim 6 Alif Ra Ha Ya Mim. 6. Temurun kitab diturunaken dening Allah. Milih Allah sing nganggo sifat ana 6-6 Ar-Rahmanir jajal, kaya gini naik. Lah saiki wong iso sujud menyang Allah, iku hubungane karo Sidratil Muntaha. Mergo endi kapanono sing sujud, raine padhang. Kepadhangane sujud, rai kok iso padhang, iku mergo dhewe calon swarga. Dewa Allah, simahum fi wujuhim min asaris sujud. Zalika masaluhum fit Taurat wa masaluhum fil simahum tetengerane wong sing bakal puas apa fi wujuhim min asaris sujud. Mergo rai ku nek dienggo sujud padhang. Wale sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu. Sabahat sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sajada wajhi sujud raiku lillazi maringkat neng di panggonan ora manggon neng andi istiwai Allah neng aras summa stawa alal. Sopo sing paring ning aras ahli swarga. Sebab ahli swarga manggon ana ing Sidratil Muntaha. Indaha jannatul ma'wa. Sajada wajhi
lillazi khalaqahu wa sawwarahu sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha berkah Allah, bagus-bagus zat ingkang ndadekake ahsanul khaliqin. Ora ana rai sing bagus kaya rai sing sujud. Ora ana rai oleh nur kejaba rai sing dino sujud. Sujud menyang Allah, weruh menyang Gusti Allah. Sapa Allah ngerti? Azzat al-Khaliqi. Zat sing mukhalifun lil hawadis. Mulayani ning gone perkara sing anyar. Lalu sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Nek wis kaya mengkono dene krasa. Pikir alhamdulillah. Sugih rada wedi. Iku kapre wong sugih iku rada karam sine sithik. Eta to, pangko jajar. Sugih nek karam sine piye? Kepengin laris. Kudu duwe donga pewarisan. Kuwe iso duwe pewarisan iku nek iso duwe donga kancamu ki wetengen ora patek payu. Nggih napa mboten? Niki Allah. Wae kapan ketekan pikir alhamdulillah syiarus salihin. Ngono iku aturane ya, ngono iya. Kitabun fussilat. Iku kitab. Kowe nek wis ngerti kitab Quran diturunaken sangka Allah sing sifat Rahman apa Rahim. Kitabun iku kitab fusilat kang diprinci-princi apa ayatuhu ayat iki kitab. Bayanat atawa bayanat ya atau buyinat dijelas-jelasakan apa ayat bil ahkam lan hukum wal qisasi lan pira-pira dunge. Nek qasasun iku mufrad ya wal mawa'iz lan pitutur. Kitab Quran ana sing rupane pitutur, ana sing rupakno dongeng, ana sing hukum. Iki telu. Telu ditambah sekawan. Telu karo pinten? Papat. Dadi telu karo papat pira? Pitu. Atawa saiki hukum. Ya, hukum iku ana perintah. Ana penyegah. Jadi saiki telu karo tambah perintah penyegah siji pinten sekawan. Iki Quran. Quran nerangno perintah penyegah. Ya. Nerangno ing ngatasé qasas dongeng. Dongeng macam-macam. Nerangno pitutur. Gitu nggih. Okay? Lah pituture Quran loro rupane at-tanzir wa tafsir. Jadi bebungah karo apa? Bebungah karo apa? Karo meden medeni. Iki mawa'id. Bebungah meden medeni. Hukum ana loro, perintah nyegah. Jadi tambah loro, telu tambah loro pinen? Pinen? Ya ditambah basyiran wa nadhira. Ditambah kok ditambah apa sing ini dongeng pitutur basyiran wa nadhira. Hukum perintah penyegah. Jadi pinten niku?
gangsa ya, ditambah 6 karo 7, 6 kali pinten 7, ya telu tambah loro pinten gangsa, ditambah loro meneh pitu. Jadi mulane diarani as-sab'ul masal, pitu sing dipun apa bulan balani. Mau iki tok basyiran wa nadhira, amiran wa nahyan, ya terus dongeng, ya terus napa dongeng, ditambah perintah mung nyembah Allah tok. Pinten 5 tambah perintah nyembah Allah tok, la ta'budu illa illallah. Jadi biar makrifatnya yang Allah pinten 6 ya, ya 6 ditambah saiki pitutur. Sing pitutur iku ora meden-medeni, ora ora napa ora bebuna, pitutur sing biasa. Jadi pitu iki Quran di bulan bulan Quranan Arabian, khali rupa Quran Arabian kang bungsu Arab, halun min kitabin bisifatihi kelan sifati Quran. Quran iku sapa? Arab, bungsu Arab. Nanging kitab Quranku Arab tapi diweno li qaumi ya'lamun, tumerap kaum muta'alim fusilat ya'lamun kang ngerti kabeh. Saiki Quran iso kanggo diperinci-perinci sampai roh perintai Allah, penyegai Allah, ya oleh meden-medeni Allah, oleh apa? Bunga Allah, oleh dung-dungeng Gusti Allah, nggih, oleh Allah nerangaken kesuwijananing Allah. Itu iki bulan berani ditafsir. Angger angger surat ya kaya ngono dibaleni. Ning cara penyampaiane dhewe dhewe dhewe. Liqaumi ya'lamun yafhamun dzalik. Wahum utai kaum sing ya'lamun. Iku al-Arab, wong Arab. Neng Arab ku ora kok wong bangsa Arab. Mane ana ketembung laisal Arab man kana abuhu wa Arabian. Ora wong Arab kok pak mbok wong Arab. Tapi walakinnal Arab mayyatakallam bil lughatil Arabiyah. Kowe tak wong Arab ku sapa sing nganggo bahasa Arab? Cek dudu Arab. Jadi kaum ya'lamun, maring kaum ya'lamuna kang padha ngerti kabeh, ngerti bahasa Arab. Jadi wong Arab, neng wong Arab iku ora kok wong sing pak mboke Arab. Wong sing jaman biyen berbahasa Arab, kaya wong Mesir. Wong Mesir iku asale bahasane Kipti, ya. Apa Kipti Egypt? Jadi bahasa Inggris Egypt, ya. Neng gini kok hilang bahasa iki. Jadi bahasa wong Suria iku asale wong bangsa bahasane Suryani. Apa? Suryani. Jadi Suria. Wong Yordan bahasane Ibrani. Wong Baghdad bahasane bahasa Babilon. Wong Sudan bahasane negru. Gitu oke? Macam-macam iki. Jadi wahum al-Arab, tapi Arab menurut istilah cara Islam. Sopo
sing aran Arab mayatakallam bil lughatil arabiyah. Wong sing gunumane basa lah ora Arab. Lah kok ngono iku dawuh Allah kabeh Quran iki. Dawuh Allah Subhanahu wa taala wallazi ba'atsa fil ummiina rasulan minhum. Sapa Allah itu sing ngutus Muhammad diutus wong sing ummiin, sing mbok-mboken, wong sing buta urup mergo buta urup nek sambat aduh mbok. Ya. Wong Jawa biyen aduh mbok, aduh piye. Sandung ya aduh mbok. Lara iku lho, aduh mbok. Iku Allah gaya-gaya ngono. Mula Allah nanti kok lil ummin, wong sing bombon. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim. Kanjeng Nabi diutus tus wa akhirina minhum lamma yalhaqu bi ana wong buring-buring kok ya urung ketemu ne wong Arab artine dudu wong bangsa Arab nanging engko mlebu Islam akhire iso karo Arab. Jadi biyen iku aneh zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nek ana wong kok mlebu Islam mesti terus bahasa ora usah ada dipelajari. Kaya jene Bilal iku wong negro mlebu Islam cara Arab. Meneh Ima Salman Al-Farsi iku asale wong Persia. Mlebu Islam terus berbahasa Arab. Terus sawise wafate Kanjeng Nabi zaman Abu Bakar, Umar, Utsman. Sapa? Abu Bakar, Umar, Utsman. Iku sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman. Nah, ana wong mlebu Islam terus ora arah. Lah, zaman sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman mlebu Islam sak negara. Mesir dileboni, dijak mlebu Islam kabeh. Wong sak Mesir kabeh nganggo bahasa Arab. Iki sayyidina Utsman, Sayyidina Umar, Sayyidina Abi Bakrinis Siddiq. Bareng tok Sayyidina Ali. Ora iso. Wong bijil pono Islam gak iso. Kaya kowe kabeh iki akhire. Ono ya ta ya. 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 Di zaman Sayyidina Ali beda karo zaman Abu Bakar, Umar, Utsman. Nek ana wong mlebu Islam gak bisa cara Arab. Wong Persi tetap Persi. Iku dilebono Islam jeneng Sayyidina Ali tetap Persi. Tapi beda meneh kapan ono ulama mesti bisa cara Arab. Lah saiki pirang-pirang kiai ra iso cara Arab. Iya ta gak? Jadi mulai kowe Sayyidina Ali ora kene elek-elek. Lan iku mantune Kanjeng nurono para sayyid-sayyid. Tapi dhewe karo Utsman, Umar, Abu Bakar. Zaman Umar, Abu Bakar, Utsman nek ana wong mlebu apa? Lugine kok iso terus cara Indah kaya ngene. Gene kan digawe ngono, mergo bisa ning swarga iku cara Arab. Wani kowe kok ora pati iso cara Arab, iku ati-ati. Minimal iso cara Arab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulai saiki wong Ahlussunnah wal Jamaah sing gelem tahlil. Ya to? Nah, tahlil ku ora ana cara arjo kae. Gak ana. Ya to, Tuhan. Selain Allah. Ya to, gendeng ku ya. Mesti la ilaha illallah. La la ilaha illallah. Saya ingin ajari juga. Jadi kue la ilaha illallah, subhanallah bihamdi, subhanallah hil azim, subhanallah bihamdi. Ngerti maknanya kata?
iki diajari. Ya. Sembahyang ya diajari. Ya. Iki. Soko umek-umek tok. Diajari. Iki paling sithik ya. Lah paling pas sithik iso mlebu swarga. Lah ila Muhammadur Rasulullah. Mane sing apik ya sing karo Arab padha karo zaman sahabat ya. Zaman sahabat iku Islam nang wong jajal kok mesti ora usah dikursus. Kursus yo karo saiki. Paham ya? Wis oto padha karo wong wong Islam iku iso total otomatis. Wong Islam iku nek di gadang-gadang apik munggo Allah. Arep mati ditekani malaikat. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqam. Wong kok muni pangeranku Allah. Jejeg lakon. Tatana zalu alaihim malaika. Dituruni arep mati malaikat. Wis temurun. Dijak geluman. La takhafu wala zalu. Aja wedi kowe aja susah. Ora arep iso. Paham ya? Iki oto mati. La takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Iki gunane malaikat. Wong nek arep mati. Mula Allah ngendika alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayati dunya. Wong mau le bebungah urung mati wis ditekani malaikat dijak bahasa Arab terus iso cara mergo kene mergo Arab mlebu swarga. Swarga iku mbangun ora rumah tangga ning bangun negara sing sejahtera sing ora ana watese ambane. Dadi ora kok dikai sekilometer. Tapi wong mlebu swarga dikai lahan sing arduha ka ardhis samai wal ard. Uiddat lil muttaqin. Ngono ya. Uiddat lil iki Allah. Lahan semua langit bumi sak isine. Mungkin jadi kepala desa kaya ngono enake. Bumi wae diperapat-perapat ya. Iku swarga padha karo langit bumi sak isine. Jadi wong dadi ning swarga raja. Ora terima raja maha ngono nang ora patek ngaji ngono to nggih. Dungu iku calon dadi raja kok gak roh poh pincange kanan kiri lor kidule. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wani ning kene dikai li qaumi ya'lam. Tumrap maring kaum kang padha ngerti, duwe ngilmu, ngilmu Arab. Kembali ya aneh-aneh, kita tak kok Islam ya aneh-aneh. Wong iso cara Arab lho, kok iso? Wong ora dikursus. Angger mlebu Islam zaman Kanjeng Nabi cara Arab. Lah wis tok Sayyidina Ali karramallahu wajah. Wong Islam ana sing wong Islam iso cara Arab. Ana sing ora iso cara. Lah wong ora iso cara Arab iku arepe Quran kudu nganggo ngelmu nahwu sorof. Lho gini sing ngarang ngelmu nahwu sorof kok ora wong Arab. Lho aneh meneh iki.
Sing ngarang kitab ngilmu nahwu sorof iku kawitane ora wong Arab. Wong Arab gak roh dununge. Sing ngerti Imam Si aneh meneh. Jadi kowe takok Islam koyo ngene, aneh. Sampai ila yaumil qiyamah. Mergo Al-Qur'an iku mu'jizat khariq anil adah. Basyira wa nadhira. Qur'an mau bebungah sifatun Qur'an wa nadhiran meden-meden. Fa'arad aktsaruhum. Mongko mengo sapa akeh-akeh wong Arab. Fahum utai mengkono Arab les mau orang rungu. Sing rungu apa? Orang rungu no atine. Jadi layas mauna ora padha rungu no bikulubim atine. Mergo kene sapa wong sing dikarno apik sing iso ngrungokno Quran. Nggih ta nggih? Iso ngrungokno Quran. Ya? Iso napa? Ngrungokno Quran. Lah ngrungokno Quran iki atine sing ngrungokno. Wae Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Wal ladzi ba'atsa fil ummiina rasulan minhu" yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Wong diwacana Quran dikon iman Islam lagi iso krungu Quran krungu atine. Dari Allah Subhanahu wa taala ning ayat liya. Walau alimallahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Walau alimallahu fihim khairan, wong kok dipersani Allah, wong iku apik. La asma'ahum iso ngrungokno Quran. Sing ngrungokno iku apa atine. Ya. Ati krungu paham. La asma'u. Lah, sapa sing iso ngrungokno Quran ngerti? Para ulama. Lah saiki ora ulama iso uga kowe mergo demen. Melok-melok. Mergo teng mriki kayane al-mar'u ma'aman ahabba. Manusa iku sertane wong sing didemeni. Kowe demen ulama, demen ngerti Quran iso dibarengno. Jadi walau alimallahu fihim khairan la asma'ahum dipari iso ngrungokno atine. Walau asma'ahum wong nek dipari ora apik lamun ngrungokno ing Quran la tawal maknane krungu kelawan kuping. Jadi sing la asma'ahum sing awal atine. Walau asma'ahum kupinge wis ngrasa ora enak krungu Quran walau asma'u la tawallaw wa hum mu'ridun. Dene la tawallaw minggu fa'arada aktsarum fa hum la yasma'u. Wong mau ora iso ngrungokno atine buntu sumum bukmun umyum fa hum la yarji'un. Sumum tuli om sumun bukmun ora iso gunuman umyun wuto. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar lin nabi qulubuna fi akinna utai pira-pira ati kita iku ing dalem tutup-tutup ketutupan mat gak krungu aku iso wae. Kulubuna fi akinnah ay aghtiyah ana tutupe mat mimma sing barang tajuna aja-aja sirona ing kita ilahi marima wa fi adzanina waqrun lan iku ing dalam kuping-kuping kita waqrun utawi
sumpel. Sakalun abot, kupingku iki ana sumpele, Mas. Abot krungu Quran. Wa min bainina wa bainika hijab. Lan iku antara kita, antara siliramu. Apa hijabun uta aling-aling. Khilafun apa sulaya fiddin. Agama ini sedih-sedih emang. Wong kowe ngalor, aku ngidul. Ora iso. Fa'mal, wis ngene wae mat ya. Fa'mal mongko nglakonana sira ala dinik innana amilu. Setune kita yang padha nglakoni kabeh ing agama agamaku. Innana amilun ay amiluna piye ala dinina. Ya wis. Qul innama ana adu. Aiki bulan balik ya, bulan balik ya. Qul innama ana basyarun. Mesti utai sun musa mislukum yukha ilaya. Diwahyak no mari usun apa annama ilakum. Setune pengiran ilakabeku ilahun wahid. Yaiku pengiran siji Allah fastaqimu. Ilahi mongko jejeka sira ilahi maring Allah bil iman wa ta'ah. Wastaghfirullah nyuwun ngapura sira kabeh Allah. Wa wailun utain raqwal. Kalimat azab. Wailun kalimat siksa. Wa wailun utain wail. Kalimat azab. Waliku kalimah siksa lil musyrikin maring biar-biar musyrik kabeh wawailun utain rakawal iku lil musyrikin. Wong musyriku sapa alladzina wong akeh la yatuna ora wae zakat. Ora wae zakat. Wong utai wong akeh bil akhirati kelawan akhirat. Yesi wong akeh iku kafiruna kafir-kafir. Kene dikai sipate wong Islam iku wae zakat. Iki nudono wong Islam iku kepe. Nah, saiki ndi sing zakat arah-arah. Mbok pikir tenan mbok gawe rarak. Heh? Kok zakat iku ana ora ana wong kaya ngene iki. Tapi wis kadung rusak ana wong bagi zakat kepru-kepruan. Aku kok ora megai, aku kok ora mau kayak padha karo dik 300. Alladzina la ya'tuna zakat. Wong akeh saiki wis gak ono zakat jane. Wira wong kok gelem zakat, ora ono Islam pikir. Eh? Kok iso pikir piye? Wong Arab iku menyake saben wong siji oleh 1000 dolar. Eh? Lha wong Jawa lek sak dolar wae wis kipas-kipas. Mugo $1 11.000. Jajal wong desa iku nang oleh keluargane 5 oleh duit swidak wis kipas-kipas. Heh? Heh? Ngono iki. Ya. Bener ta gak? Wong desa sini omah bonjor barang iku sedina dikai dek 10 wis kipas-kipas. Ngapa pemilu dek lerung kula wae lah. Pokoke. Gak kerekek eh? Lu jajal kalau wong Arab iku sedina oleh 1000 dolar. Piro 1000 iku? 10.000 ping 1000. Lagi 10.000 ping 10 wae wis 100. Lah 100 ping 100 piro? 10 juta.
10 juta ping 10 1 juta. Lu wong Arab kok iso ngentekno iku dapure piye wae. Niku Allah. Dadi Gusti Allah ngene-ngene pikir ya. Ora gel mikir. Eh? Wong Arab iku ima 100 dolar, 1000 dolar ana sing 2000 dolar. Oleh ngentekno piye dalan. Ora mikir mon bingung. Eh? Ora akeh duit-duit 10 dolar sedina wis nonggap nanggap ngono. Men nonggap nanggap duit akeh ji. Ana ta ora ngoten niku? Wawailun lil musyrikin alladzina la yu'tuna zakah. Wong musyrik sing ora wewe zakat. Lah wong Islam wong sing wewe zakat. Sing kok gak ana wong Islam pikir kaya ngene wangune. Heh? Heh? Wewe zakat. Lajal saiki wong sing wewe zakat iku lagi parunan ngono ae wis kipas-kipas kabeh. Mongko kene delok wong Arab semono iku ndi zakate. Wa wailun lil musyriki. Utahe neraka wel iku dhewe musyrik-musyrik kabeh. Alladzina la yu'tuna zakah sing ora padha wewe ing zakat. Lah wong Islam zakat. Wani biyen mangane kaya ngono iku. Lha wong oleh zakat pirang-pirang. Ya. Setengah saking ana budake Kanjeng Nabi, kokonane Kanjeng Nabi Sayyidina Anas. Sayyidina Anas iki cilik umur 10 dipasrahno karo ibune. Niki Anas niki anak kula Kanjeng Nabi. Sampean kengkeng nekon iki dikongkon karo Kanjeng Nabi. Dungakno karo Kanjeng Nabi. Akhire duwe omah telung negara. Iku Sayyidina Anas. Telung negara artine ning telung negara, ning Syam, ning Madinah, ning Irak. Irak omahe atusan. Syam atusan. Lho kowe lagi di omah loro ae kanceng. Eh? Niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasain contoh apa kongkonane Sayyidina Anas. Jadi amin numpak unta jaran, kesel ning Medina, ngalih ning Syam. Kesel ning Syam, ngalih ning Irak, mubeng wae. Sampai anaknya akeh satu. Iku Sayyidina napa? Dadi kowe bakas Nabi ora kok kaya kowe ngene iku. Wah, rokok wae mlelet. Bakas ta Nabi iki sing apa sing ana ning Quran iki lho ya. Sing ning Quran iki. Mulane kaya kowe. Oh, jaman Nabi, Cung. Mangan arang-arang sabar ya. Innallaha ma'as sabirin. Ya Nabi ora timba mangan arang-arang, poso sedina nanging pancen lakone wali ora kok lakone pikir kaya kowe. Wailul lil musyrikin. Lagi kandhane ben duwe pengertian mergo Quran iku kae wong sing ngerti. Nek wis ngerti Quran diparingi sugih dening Gusti Allah. Wale Allah taala innal ladzina yatlunal kitaba wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwaffiyahumullahu ajrahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun syakur.
Innalladzina yatluna kitab Allah. Wong sing ahli maca kitab Allah, sing apal Quran, gelem maca kitab Allah, bener-bener dene ngerti karepe ya'lamuna. Wa aqimus salata, jumeni salat. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa ala yarjuna tijaratan lan tabu. Alup-alup dagangan Allah, maknane kekayaan kuwi diparingi nikmat Allah tiga ekor iki. Dagangane mu infaqna fi sabilillah wa yunfiquna. Apa? Apa sirran wa liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Para ulama-ulama biyen kaya jeneng Ibnu Hajar Al-Haytami, Ibnu Hajar Al-Asqalani ngarang kitab. Kitab diwaca karo penguasa dikai duit ewon-ewon apa dinar kaya ngono. Saiki ngarang kitab sapa sing maca wong ora ana sing cara Arab. Pikir kowe tambah ya. Allah. Jadi kaya mengkene iki Allah Subhanahu wa taala. Jadi kowe bakas Islam enak, ora ana Islam ora enak. Islam Jawa panjen Islam dijajah Londo wae sampe 350 tahun, kesel andan yo Jawa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus dening Allah kon bebungah wong Arab, aja-aja wong Arab. Arab bebas saka penjajahan. Aku dijajah 350 tahun. Mbah Buyutem canggah udeg-udeg gantung siwur. Wa musyrik iku alladzina la yu'tuna zakah. Pahame wong mukmin iku alladzina yu'tuna zakah. Wong sing gelem wae zakat. Mergo wong musyrik ngamati jaman biyen wong Anshar. Wong Anshar jadi kuli kabeh. Kuline wong Yahudi. Mulane sampe wong Anshar iku dodote muk sarong tok. Iku Anshar. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah datang Madinah. Anshar iku muk duwe sarong tok. Kurang pikir piye iki jajah. Jadi saya iki gambarna Allah Mekah dijajah. Nek sithik. Ya. Mung jajah secara anu tok wae. Di Arab dijajah. Nek sing paling gede dijajah wong Madinah mergo sing kuasa wong Yahudi. Jadi Kanjeng Nabi to Madinah wonge ora duwe klambi, sarung. Nek wis salat piye? Jajak. Nek mok sabuki blejet kabeh. Paham ya? Jadi akhirnya sarongnya dibundelno ning nggone napa guru. Iki Anshar, kono ya. Diatur Kanjeng Nabi sing lanang ning Arab, sing wedok ning guri. Dawuh Kanjeng Nabi ya ayuhan nisa, wong wedok-wedok, la tarfa'na rusu'usakunna. Kowe nek sujud aja mau angkat tangan. Qabla ayyarfa'ar rijal rusau, nek wong lanang-lanang urung tangi, wong wedok ora kena tangi. Mergo orang kalau sing katokan. Kowe ngono pikire. Rumono, iki parah parahnya dijajah, wong Medina dijajah karena apa? Wong Yahudi. Esok kon kerja, wong kerja ini terima koyok ngono iku ora tau enak.
mergo lagi ringetan mangan wis enak ora karuan. Urung kon kerjane iya akar mbok kei mangan wae. Pokoke mangan wis jajal. Pokok kok mangan. Iki wong apa met? Akhire diatur karo Kanjeng Nabi. Ojo dadi kuli teman-teman kowe ya. Diatur sing duwe unta 15 titipno sing gak diunta iku. Dadi kei penggah. Jadi sing suge ngei penggawean wong sing apa gak duwe-duwe. Akhire paringi berkah dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga wong Medina suge-suge kabeh. Bar suge kabeh dawuh Kanjeng Nabi, "Mangkana alaihi haqqun. Mangkana alaihi haqqun li akhihi falyarudda." Wong sing duwe hak trimo titipan balekno. Mergawe kok unta trimo titipi balekno. Wis saiki wis njunto akeh. Iki Islam nggawa kemak. Mulai Ansor sing kelambi muk sarong tok. Ora iso nek gak muli. Sae diatur sakare Kanjeng Nabi dikon nek penggawean. Penggawean, dadi sing sawahe ombo garapno sing gak di sawah. Sing weduse 20 wehno sing 5 kae 55. Luwung nyuwasna basi maro apa piye lu kaya mengkono urung sampe 7 taun padha ndi wedhus kabeh dawuh Kanjeng Nabi balekno mergawe garap iku mok oleh linetok iki Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa kal yaquti bainal. Iki Allah Subhanahu wa taala. Sapa wong kafir sing ora wewe zakat? Sapa wong Islam sing wewe zakat? Kok ana wong Islam saiki njaluk dik 300 wae gegere kaya ngono. Wa wailun mutawalliqul musyrikin. Sapa wong musyrik alladzina wong akeh la yu'tu nazakata wa hum qutun akeh bil akhirati kan akhirat hum yasi wong akeh iku kafiruna padha kafir-kafir kabeh innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum ajrun ghairu mamnun. Innal ladzina amanu teman sun iman wa amilus solihat lahum iku kujung akeh ajrun utai ganjaran ghairu mamnun kang ora pedhot. Lah ganjarane sing akeh ya donya ya akhirat. Donya enak zakat. Wis iki jajan endi zakat? Wong sing sugih kaya ngarap iku pamaneng disalurno ning banuan. Wong duwit kok 2000 napa? 1000 dolar. Ajar rang rungokno iki. Iki Allah. Jadi Allah paring ing ngatasé wong mukmin, iku saiki tambah ketok enake. Kok duwe 1000 dolar. Rungokno iki. Bulan pelan ben krungu. Duwe 2000 apa? Wong kowe desa dolar iki wae wis kipas-kipasmu kaya ngono. Dadi wong desa-desa iku bulan pelan iki sedina keluargamu 5, duwe 20. Wah. Kipas-kipas sih. Ya. Udah 20 wae eling tak gak. Lu kowe iku lho regam kok 20 lha siji. Innal ladzina satune wong akeh kang padha iman sapa ladzina wa amilus solihat. Lahum iku kejuwung akeh ajrun utai opahan ghairu mamnun kang ora dipedhot.
ning donya enak, ning akhirat kepenak. Jajal to. Ya. Dewi Allah Subhanahu wa taala. Rabbana ighfir lana wa li wa rabbana ighfir lana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin fa atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah fa atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Fa'atau mengkoparing ing wong akeh. Sapa Allah sawabat dunia, ganjaran dunia paling sugih. Wong sugih, ya ngono, dadi wong Islam iku kok seneng duit. Ya biyen wis ngono iku piye. Mulai piye? Zaman Sayyidina Abu Bakar, Umar, wong wis sugih-sugih kabeh. Bareng bedah negara Irak, duit berlimpah-limpah dibagi, sawah-sawah njaluk dibagi, dilarang kalau Sayyidina Umar. Aja, kowe wis ngono kok izin njaluk sawah bareng. Tuh. Jadi nek ana wong kok wis semene kok isih kurang ngoyong anggone wong panjen wong ya ngono. Ana wong kok muni wis akeh cukup. Panjen ora pancen ora pancen seneng duit kowe tak kandhani. Lah ora wong kok ora pancen seneng duit iki kurang akale tak kandhani. Iku zaman Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Nalika bedah Baghdad sawah ora oleh dibagi. Dopro kok mboten dibagi. Mongko niki menang. Lah yo duit wis semunaki kuwi kok sing ngene ya. Tak kandhani iki dawuh Sayyidina Umar. Iki ora usah dibagi. Dadekno tanah kharaj. Ini tanah pemajikan. Sing nganggo mbayar apa? Pajak. Iku tanah Irak. Lah saiki wis entek. Iki ora kena mau bagi ben kanggo besok-besok. Wong Islam iku ora kaya kowe kabeh. Bakale nemu ana wong Islam sing kurangan apa? Duit. Nggo persediaan mengko. Iki Sayyidina Umar, jenenge Ardil Kharaj. Iki duit. Fa atahumullah bi sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsin. Gusti Allah temen sing gawe bagus rupane al-mujahidin fi sabilillah. Wallah alam. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Muhammadun sayyidul kaunain wassaqalain wal fariqain min urbin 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 urbin.